Alhamdulillah, amin amin ya robbal alamin. Uga yo nderek bingah kebaing kabagian kunjuk kula saged nderekke panjenengan Mas Gading. Wajib Mas. Alhamdulillah, mugi saged nyambung sedulur kalian warga Laras nika putranipun Ki Sena Nugroho lan ugi warga Laras ya tetep solid. Solid. Warga masyarakat wonten ing Ngaranan muga-muga ya guyub rukun tetep golong giling dadekke Ngaranan menjadi desa percontohan desa-desa yang lain. Nggih. Wis, ngene iki sing penting wis ndongake ya Mas Nggih, Gading. nggih, Mas. Saged nderekke panjenengan, kula ya mboten piyambak. Oh, mboten piyambak. Dikancani Mbak Yu kula. Oh, nggih. Mbak Tatin Titot. Iki serampat ki cah ya. Yo, Sop ngapa arep ngapa? Nang kene kowe ra ndi wewenang kowe. Woroh kowe. Enggak serampat-serampat piye? Woroh. Hah? wong wedok kok galake. Pripun niku Mas, nek ngaten. Niki wong wedok galake ra umum. Ya ben tergantung lanange, nek lanange ora apik ya digalaki. Lho, rumah saka kok ora apik apa? Rek, Jare sapa sing ngomong sapa? nek kono masyarakat Ngaranan kene. Mas Gareng apik napa mboten, Pak Bu? Oh. Oh. Aku kene wong sama wong kene Ngaranan kene wong pirang-pirang aku dhewe saka Wonosobo. Lho iki yuk yo kuwi kawasanmu saiki kene. Iya, ngapa? Wani karo aku kowe. Wani wae. Iya ya, tandangi tenan apa piye kowe? Cepet, Wis kono. milih ngarep apa mburi? Ha iki. Ngarep pemburi Mas. Ngarep iku. pemburi Mas. Ha, manut mriku nderek. Ngarep aku. Ayo piye? Ya nya. Wani apa? Nya, wani apa piye? Mburi iki nggih enten lho niku Mas. Mau, Bu. Sik iki Mas Gading, salaman sik Mas Gading. Lagi salaman. Lama tak jumpa, matur Nggih. nuwun nggih Mas Gading. Nggih, sami-sami. Jenengan milih sing ngarep apa sing mburi? Wah, kula manut ajeng sing pundi mawon manut nek kula. Kok ngarani sing mburi ya ono maksudnya piye? Hah? Ya Kok ono ngarani sing mburi wae. ono maksudnya piye? Ono ki sanggul iki lho. Nek mburi to. Ora. Apa? Apa? Wae. Apa? Mburi mung gajih tok ngene. Lho Mas keng mriki ketok lho Mas. Mburi ya ono lho. Lho Kowe lu nek- aku sing ngomong. Ora iki tandane ora bapakne ora anake padha wae iki. Lho, iki kacang ora ninggal anjaran ya wis ngene iki. Lah ya nek iki arep tak pites wong ejek cilik ngono ta. Cilik kuwi. Ngapa? Ora apa-apa. Nek cilik piye? Ora kepiye-kepiye. Iso gede apa ora? Iso. Iso ta? Iso. Oh berarti ya. Ora ngerti apa piye? Heh? Arep ngerti apa piye? Ndi? Emoh, engko wae. Piye ta? Jare pengen ngerti tak weruh jajal gedemu sepira? Jajal gedemu sepira? Emoh, Moh piye? emoh. Gak ngono kuwi. Enggak. Iki Mas Gareng. Apa? Weh, kok genti Lah, nesu karo aku ngapa lho? Kok genti nesu karo aku? Apa wong wedok karo wong lanang kaya ngono? Loh, maksudnya kan kepiye? Rumangsane kowe njaluk apa-apa wis tak cukupi. Kapan, Mas? Wingi. Wingi. Saiki kowe kaya ngono. Ana sing luwih ganteng ya milih sing ganteng. Aku iki kurang apa? Aku iki kurang apa? Jane jenengan Aku iki kurang apa? Kowe njaluk apa-apa, kowe njaluk apa? Wingi ae. Aku njaluk omah. Cukup. Wis tak cukupi. Wis tak cukupi. Kowe njaluk apa? Njaluk mobil, Cukup. njaluk klambi. Cukup. Wong lanang Kok main cukup terus iki to? Sing penting wis tak cukupi, Mas. Maksudnya dicukupi iki ya ditukokke ora gur meni cukup. Lah ya sing penting tak cukupi to. Iki jenenge wong lanang apa nek ngono kuwi? Loh, Apik tenan iki. Apik tenan. Kene Sapa sing ngomong lamis? Aku iki wong tanggung jawab. tanggung jawab kok gur meni cukup. Kabeh wong iso nek ngono kuwi. Aku iki tanggung jawab karo kowe ngopo? Ngopo Kowe piye? bengi iki kok kaya ngono. Kaya ngono piye? Kaya ngono. Wong pecucu. Ngopo bengi iki kok kowe kaya ngono? Ya nek dibandingke Mas Gading ya jelas bagus.
Bah, jelas bagus Mas Gading. Loh, dalang karo dagelan ki kudune milih dagelan kowe. Kok iso? Dalang nek njaluk duit ning Pak nyuwun artone bumi kunjang kanjeng langit klap-klap katon. Lha kencang ini sang mawe gendru. Oh, nek dagelan kepiye nek Nek dagelan? dagelan contoh dagelan. Pak nyuwun artone, Pak. Terus? Pak, menika berasnya telas. Padha wae tertawa tapi terluka. Kayak tertawa tapi Ngono terluka. lho, Jero ngapa? lho iki jero lho. Ngapa kok aku guyu ngerti ora? Lah ngapa? Ra duwe duit. Berarti piye rak ya mending dalang to mbangane iki Ya dagelan. dalang meng disuluki. Lah padha-padha berarti padha elek semoyo kabeh iki. Heeh. Lah ngragati kowe iki, wah. Nek klambi paling ora ya 6 meter. Aku ora. Hei, Klambi ki omah 6 meter sak kathoke. katok 6 meter, Ngene, 6 tak meter kilani. napa 6 kilan, Mas? Woloh wong lengen kok sekilan iki lho. iki lagi lengene. Wow, bukan yang lainnya. Maksudnya piye? Piye to? Nek klambiku ya cukup normale wong wae kok 6 meter. Iki udakara ya 2 meter lah. Klambi 2 meter. Heeh. Kathoke ya 3 meter. Kuwi katok apa 3 meter ki? Lho kathok warok. Ya aku padake warok apa piye? Lah iya, ora ya kowe iki tak tresnani. Ya wong medina ketemu ki mbok ya aja Lah padu. iya, kowe iki tak tresnani iki dadi Iki tangane iki arep karo liyane. iya iya. Ya. Ya iki kowe iki bakal tak tresnani. Kok malah arep dicolong ali-aline. Tak nganu tak silih tak gadekke sik ya. Oke, oh, wong lanang orang modal ndedonga kanggo masyarakat Wis. ngaranan urung. Hah? Baleni. Iya, wong wedok galak ya sing alus karo sing lanang to. Dipun baleni, Mas. Ngaranan, yes. Ngaranan, wis. Ya. Ngaranan, wis. Ngaranan, wis. Muga-muga kowe Agnes iki ngopo ta iki? Ngandani kowe lho. Ngopo? Ngaranan. Lah iya ngaranan iki ngopo? N. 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 Iya ya Delo iki kon do ngopo to iki jane? Oh, arep nganu to, jlentrehke to. Arep jlentrehke to, Mas. Heeh. Ya, iya. Ngaranan. Iki nek- Per huruf apa per apa, Mas? Per huruf, per huruf. Manut tau. Per huruf ya. Per huruf. Per huruf ya. Ngaranan. Enten pirang huruf niku? N ana Anak-anak. N G A R A N A N. Pinten? Karo 12. Piro? Jiro lu 4 6 7 8. 8 kuwi angka sing tidak terputus. Muga-muga tidak terputus jalan rezekinya. Muga-muga tetep mili kaya ilining banyu. Amin. Ngaranan N. N. N kuwi nata desa. Nata desa. Punggawaning desa ing antarané punggawaning desa karo masyarakat kuwi gumolong dadi siji nata desa ben desane kuwi gemah ripah loh jinawi. Kuwi N. G. G kuwi gawe tentrem warga masyarakate. Yen wis ditata insyaallah warga masyarakate tentrem. Gemah ripah loh jinawi. A. Iya. Alon. Mas. Iki tegese amanah sebagai punggawaning desa, warga masyarakat ki wong semene mbane iki mesti manut karo punggawaning desa. Dadi punggawaning desa kudu amanah karo warga masyarakat sing wis dijanji-janjikan. Heeh. Oh, tepuk tangan, Tepuk tangan. Mas Gareng. Yo saiki C. Kok C? Oh, Kok arek nganca apa, JN? Hei, Mas Gadeng. Ayo kok C. Apa? C nek kok. Nga kok dilai C ora. Oh, mbok tak Lali kok yo. Lali. Alah. ya aku ning kene diwarai wah wis ngene wis. Bodol aku bali jan iki. Anganga rara na ananan nan ngaranan bukan angace iki dadine
arep dadi apa nek Arep dadi apa? Apa Jazeli? Angangat ata tangan tani. Dadi angel ya sano. Kuwi urung rampung. Saiki R. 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 R iki tegese rumah keting pasederekan utawa paseduluran. Dadi ngawontenaken merti dusun kaya niki ya nglumpukke sanak sedulur ben supaya padha nyambung sedulur. Ngono. Kene ya pinter ya. Pinter tanggapan kok. A. A meneh. Ameneh. Ayo sih. Apa? A meneh, ane lagi sih. Ayo. Asih, asah, asuh. Artine Opo? piye? Ya tegese iki saling mengasihi, saling menyayangi. Wong urip ning alam donya kuwi kok ora bisa urip dhewe. Kowe kudune ya bermasyarakat. Kowe meneh asah-asih asuh nyemprot kabeh. Ujian. Dilek sik idune iki. Aja dilek. Piye ta? Rasa dilek ben garing dhewe. Kok nek garing tetel dhewe Mas. Rasa dilek ben garing dhewe. Ayo nek garing tetel dhewe ta? Hah? Nek wis garing tetel dhewe ta? Heeh. Ora baru di PP ya. Ngar. Amo wis ta N. N. Nimbali Ki Gading Pawukir minangka dadi penghibur. Oh ya. Iki tak lem lho Mas, halah. N meneh ta aja A meneh. A. Yes, aman. Aman apa nih aman? Aman warga masyarakate. Nek ora aman ki wayangan iso gelut. Yo bener, ra entuk. Kudune aman. Iki kudu diekspresisi. Apa? Kudu Apa jenenge? Abdi apresiasi. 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 A. Pre. Si. Ya. Si. Apresiasi. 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 Ambuh karemu laman lambimu. Ya. Terakhir apa? N. N meneh. N ki nompo. Nampa apa? Nompo bayar. Maksudnya piye? Ora, tegese ki nampa wahyu. Warga masyarakat ini wis gedhekke rasa syukur iki bakal entuk wahyu. Mergo apa? Salah satu melestarikan budaya nenek moyang kuwi dilestarekke minangka tilarane para leluhur. Dadi engko pikantuk wahyu wong carane iki wis bersih kali. Kirap apa to wulu wektune carane iki ana ing desa Ngaranan kene. Kuwi muga-muga pikantuk wahyu ning rejeki, wahyu ning kabagian lan wahyu ning sandang pangan lan samu barange. Amin. Ya luar biasa ya Mas Apik, Gareng. luar biasa, Mas Jan Gareng. iso ngarani. Ngaranan ngendi ta ki mau? Sendang Rejo. Rejo. S. S. Yo. Dawa banget ya. Iki kok bakal ora lagu-lagu ning anane kon marteki kuwi. Bar kuwi kirap Kang ngono dadi pentas budaya P ngono dadi budaya Bu. Ya kan nek pinter kudune ya iso ning ya wis ngono wis ngaranan tok wae. Wis ngaranan. Pokoke bakune mugi masyarakat wonten ing ngaranan sedaya tansah pinaringan sehat bagas waras nggih Pak Bu. Nggih. Rezeki ingkang berkah barokah. Muga sedaya masyarakat tansah ayem tentrem guyub lan rukun. Guyub rukun ki bakune. Alhamdulillah. Yes ngene iki. Nggih menika sampun ndongaaken Mas Gading. Sae dongane iki. Sae. Soale ditanggap. Lah ya mesti ngopo kok ditanggap? Apa? Ngopo kok warga masyarakat kene wayangan? Ngopo? Nang apa? Ya mergo merti dusun. Salah. Mergo nanggap. Salah. Apa? Mergo duwe duit. Oh iya. Nek ra ndedet ra bakal nanggap ya. Ya nanggap awake dhewe pentas kaya ngene iki bali ra nggo apa-apa ndlamput tekan omah iki tadi. Mongko saka adoh saka Wonosobo. Wonosobo masa bensin apa buyui dhewe. Ning berkat Mas Kiswan Basunjaya menika wah. Sapa? Iya. Mas Kiswan menika Mas Kiswan. matur sembah nuwun ya Mas Menika Kiswan. ugi. Lantaran Mas Kiswan Lantaran saged Mas sowan Kiswan. wonten ngaranan menika. Wonten ngaranan. Iki nih Matur suwun nggih Mas Kiswan nggih. Jen ketok le kalem. Nggih wae seneng ya iki. Iki bareng. Batine oke seneng. Iya. Iya. Wis bathi jek ngethok ya. Dadine wis Ora. ngethok ta? Tertib. Menamu ra dikethok ta? Aku wis dikethok aku wis. Wis. Wis kethok njek kelas 6 njek aku.
Maksudnya? Supet. Lah iya, Saiki tak takon. ngapa? Kowe wis supet. Wis Wis di bojo. yo urung. Lah kene kok urung. Masa supet gur nggo pipis tok. Kayak mau ora tak nggo pipis tok. Lah ngapa? Banyune entek terus tak usur-usurke pager ya mau. Ora perih. Ya jane perih saiki tenan. Kok aneh-aneh lho. Menika Mas Gareng menika tesih legan Pak Bu, mbok bilih wonten masyarakat mriki sing sami anu napa jenenge ajeng duwe bojo. Menika, hah, moh. Ya wis ra sida tak umumke. Wis ana sing muni moh lho, Mas. Moh wisan. Serah Ya. masuk. Ya wis mah ya wis ora apa-apa ngecer dadi ya. Ngecer ke bensin. Ngecer rokok ben supaya ini mendapatkan inspirasi. Ya ngono. Ngono lho. Mas Gading, menika wonten layang. Oke. Pamundutan lagu menika Mas Gading. Nggih. Menika nyuwun tembang setunggal pepiling kalih lintang asmara saking Mbah Sarono Kalimantan menika. Nggih. Menika sampun nyawer Rp200.000. Mbah Sarono. Nggih, matur sembah nuwun Mbah Sarono sing ingkang wonten Kalimantan mriksani live streaming Lah dari kok iso menika. tekan kene iki? Mriksani live streaming. Iki ne iki. Niki Mas. wis dititipke Pak Panitia. Oh. Pak sinten mau lali kula? Pak Sarono. Duk. Pak Sarono iki Pak Duko apa Udu? Pak sapa? Pak Parjono apa sapa mau lali aku yen. Pak sinten? Hah? Ambuh Pak. Pak Sarono. Pak Sarono Kok iki sapa? ngeyel? Ya Oh, Pak ya. Sarono sing iki ya. Oh ya, kuwi kan sing saka Kalimantan. Lah nggih Mbah Sarono. Mbah Sarono dititipke kalian Mbah Bapak. Sarono. Pak Marjono. Di Pak Sarono titip kalian Pak Marjono. Mugi sedaya manggih bagya mulya. Amin. Menika dipun pinangani Mas Gading napa wonten tasih Niki wonten tesih malih? wonten meniki. Nggih. Nggih. Kedap. Saking Pak Win omah minggir niki. Wah. Panyuwunan dari Pak Win Resto omah pinggir. Resto omah minggir sedia berbagai jenis kopi. Antara lain napa mawon niki? Enten kopi. Lambada. Ngawur. Kopi napa niki, Mas? Gayo, Toraja, Vietnam Drip. Napa niki sik setunggale? Kopi mik. Kopi Mik, kapal api. Ya wis, Gude. pokoknya sembarang kopi lah. Nah, niki terus macam-macam anu, kopi ada semuanya. Untuk padukan ngaranan gemah semakin maju niki, sehat selalu, masyarakatnya gemah ripah loh jinawi adil dan makmur. Amin. Amin. Buat Mas Gading P. Info. Nopo? P info no biasanya. Nggih yae, Mas. Semoga dalangnya semakin lincah. Semakin laris, ampun semakin lincah, mungkin ndak kula nyopet Pak niki, Pak. Iya. Kula Ayo bener. Dengannya apa Bener. dengannya? Bener. Dap, niki. Semoga semakin lincah, semakin laris, amin. Cerdas serta nopo niki? Serta mulia. Ya, wis kuwi. Gareng iki kur ngawur. Lah ya wong serta iki serta. Ngemperi niki. Dirungokke Pak Dalang. Pak Dalang aku ora wani-wani. Terus kawan pun niki sekawan buat Mbak Tatin yang tampak masih awet muda, kenes, cantik, Bias. tetap energik, tetap banyak penggemarnya, kasuun nyekar podang kuning. Oh nggih. Buat keluarga Laras sehat selalu dan makin solid kompak. Matur suwun, tanda Amin. tangan Pak Win. Oh amin nggih. Aku Nika- Podang kuning Mbak niki. Aku Kepareng dewe. nyawer 300.000. Oh nggih, siap matur sembah nuwun Pak Bin Nggih, menika. Nggih, dipun pinangkani setunggal mboko setunggal ya Mas Nggih. Gading. Aku Menika ra- ingkang pun dirmi ngopo kowe? Aku ora didongake kok. Oh iki ora iso ana sing keri walike iso ana Mas. Wali apa ngarang kowe kok. Tenan iki lho, si ana iki. Niki walike setes enten. Apa tuli? Kagem Mas Gareng niki mugi-mugi sehat selalu, Ya, ngono. panjang umur, Mas. Amin. lancar le nyopet lah niki. Mulane kok mau ali-ali ku arep mbok copet bulane kowe copet to. Lah story ya ming kono dhewe ya. Iki lah ming acting. Ah kok setor kok nang bose barang kok arep dicolong. Ayo lumayan sih. Nggih, menika minangkani pamundutan Mas Nggih. Gareng. Menika wau Podang kuning, nggih, pepeling, podang kuning pepeling pepeling. riyen Lintang mawon. asmara.
Pripun Mas? Kepiling riyen, Mbak. Oh nggih, ngagem bawa Mas? Ngagem. Oh nggih. Derek ding ajeng ngagem bawa napa mboten? Napa ajeng langsung suwuk nggih mboten napa-napa, langsung rampung. Niki langsung anu mon Mas. Apike langsung bali wae to ya. Lah iya. Dalange kok ya iki mung ditekoni tenanan kok. Arep saka rampung piye ngurung Iki apike saka talu wis, saka talu. Baleni saka dandan meneh apa? Saka uyon-uyon. Saka Madang mau dadi. Saka mau kae lho. Durung tang, tang. Nggih, pepeling ngagem bawa. Nggih, kepiling. Rukun Islam. Asa ngematke aku ndak kepencut kowe nggo. Lho aku bendina ya bareng kok. Aku Ya kan, asine Mas? wis ya kepencut karo kowe. Kuat apa piye ngayahi? Wong kok ayune kaya ngono kuwi tas sapa sing ora kepencut coba. Alah, lambemu. Kang lima puniki. Nah, ngono lho. Katindakna maring para sesama aja padhe ditinggalake. Ayo gareng kae. Gentanen. Aku ya, Mbah aku iki kaya amang nyawa rumah saku suaraku wis jan ngapa teko cul wae. kaya Mas Atno karo Mas apa? Ngatno. Dene Mas Katno ora Yes. ngatno. Ya biasane iki Pak Ngatno kalian Jengatno. Ngono biasane kondangan. Soko jingat. Lho gak karuan kalian garwane ngono Mas lho. Rukun. Aku rukun Islam Urung. Piye? Rukun Isin aku kon boy sini. Suaraku iki. Yo, Lah jajal gendang metu. Yes, meneh aku iki dadi wis ngene iki lah. niki nuansa agama lho niki Mas Gareng. Agama iki aja nggo dolanan. Nggih, cobi. Rukun Islam niku sahadate kang angka siji. Wah, jan sae Mas. Cacake sok nderekke Pak Ustad nggih. Wah, cah kene cah pondok kok, Mas. Oh. Ngaten, pondok makan apa pondok apa? Pondok bersalin. Makan. Katanya sak kulina nang pondok bersalin iki. Nah, aku wis pondok wis ngedeki pondok Mas ning Wonosobo, Mas. Apa? Darul Nikmat. Darul Nikmat. Napa niku? Wis pondok nggon aku. Jenenge Darul Nikmat. Darul Nikmat. Ya duwe nganu, duwe carane duwe Santri ya akeh. Kathah Mas, kathah. Kathah. Wedok kabeh dengar ya ora. Wis lanang wadon asrama putra dan asrama putri. Oh jadi satu. Asrama jadi satu kocrok piye aku. Sebagai pemimpin isin no aku nek kaya ngono kuwi. Oh, berarti duwe tenan ta? Duwe tenan aku ki asline isi ana keturunan bapak kiai. Bapak dadi bapakku ki Jawa, mbokku Gembel. wedhus kuwi. Lah apa? Bapak Jawa, Mbak. Bapak Jawa, mbok Arab. Oh, jenenge sapa? Jenenge ngene ngono Mutmainah. Mutmainah. Mutmainah mergo kerep ngemut barang sing ra genah. Oh, ngaten. Contone. Hah? Contone. Ayo ngemut wajan mau ya ora genah kuwi. Duh. Ngemut yo permen. Duh. Terus
Ya bentuk-bentukane wis ngono ae lah. Ya wis ngono kuwi lah. Kang angka loro salat dene kangka telu kok dadak nggo ngene ngapa? ndek banget sih. Ya. Terus meneh. Apik ya Mas, Mas. Ireng lakangku. Apa? Piye? Terus? Ireng lakangku. Apa ireng apa? Iki Werkudara Mas. Ah ya ireng napa mau? Wayang iki sene. Jeliteng kakangku. Lah iya kaya ngono kuwi Ora lah. kok muni ireng ngapane? Terus? Terus? Ireng lakangku. Ireng kakangku. Kakangku. Lah iya. Ra. Kudune iki. Lah iya apa ya ora kaya ngono kuwi. Iki Werkudara ya Mas Keswan ya. Iki Warga Laras iki dalang kabeh sih. Umume iki jeliteng Kakangku. kakangku. Lah iya, Ora L. Ireng lakangku. Ora kok ireng iki kerep kena sadel apa kepiye? Anu Mas, ra tau doli kita ya. Oh, oke. Apa nih sih radioli? Dadak takon. Ngawur iki. Jeliteng kakangku kok ireng. Jelinteng kakangku. Nah. Kurang gede nek Werkudara iki gede meneh. Kurang. Kurang gede. Kurang. Wah. Karo duduk, Mas. Meneh. Kok bali meneh? Kurang. Kurang meneh. Aku ora dadi Werkudara sengkuni wae aku kan. Sengkuni piye? Cobi pisan melih. Mburi melu metu. Yo ora kena ngono. Yo. Ayo kowe kok sing maraki yo. Ayo teruske. Nyemprot kan ya. Ora aku ini kayak iki. Sing diteruske pepelingi kok malah bape. Yo. Yo gak seneng-senenge dadi Werkudara aku kok. Werkudara kok sakmono. Ya wis ganti Werku piye. Nek werku piye mah apik kuwi. Lah iya, anakan Werkudara iki werku piye. Ayo. Inu mane. Lah kok tekan kono. Tekan ngendi to Pak Bung? Kang angka loro salat. Baleni meneh ya. Ayo. Dene kangka telu Ramadan yuk. Ramadan nindake poso. Yo. Papat zakat. Papat zakat kang limo ngibadah haji. Terus. Rukun Islam. Aku rukun Islam sampurna. Nggih, bawanipun sampun Nggih, Mas sampun. Gading. Nggih. Pepiling. Monggo, Cak.
Eling is kanggo pengiling-iling dadi warga masyarakat ini tetep tansah manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Dadi nek warga masyarakat wong ki aja nganti kalah karo kewan. Kok iso? Lho, kewan kae iki rukun duweni rong agama. Kok agama? Kok iso? Islam karo Kristen, Kok iso? emprit kaji karo manuk gereja. Lah, kae iki iso guyub rukun. Oh ngono. Dadi aja nganti kalah karo manuk. Kudu ngibat. Manuk iki iso rukun. Nyolong pari kae doan. Nek manukmu Sok kala rukun, sok kala ora. saiki Cik. Saiki rukun apa ora? Saiki asine ora, Mas. Asine ora, tak Mas, dadung. nek ora rukun terus piye siji nang kono siji nang kene? Hah? Nek ora rukun. Ya tetep ya buan iki. Enggak ya. Ya tetep rukun to, kudune bakune iki rukun. Rukun, guyub rukun, ngibadah ya sing tenanan. Ngibadah ya tenanan, nyambut gawe ya tenanan. Apapun agamanya yang penting tetap ngibadah. Bineka Tunggal Ika walaupun berbeda-beda tetap satu juga. Iya. Menika sampun Mas Gading napa malih? Niki enten mulai sik WA niki. Nggih. Niki dari Bu Retno Parisi ingin request tembang Putra Nuswantara yang bawakan Mbak Orisa. Oh nggih. Ini berkat rasa simpati ketika Mbak Orisa yang baik hati mau bantu jadi emban ketika Fragmen Lintang Gading tanggal 21 lalu. Sampun transfer 250 niki. Oh nggih. Menika. Enten mulai niki. Oh nggih. Nggih, kedap. Sik pundi nggih? Nah, kuwi digoleki wong karang. Golek sik sing Oh tenang. niki ding utangku wingi pira ya? Waduh, sik kleru. Wah, jan utange Kleru. barang diwaca. Kleru kok. Kleru ya. Niki wong ndi to? Nah niki saweran 500 Fragmen ketoprak Pak Wondo sama Mbak Tatin. Nah, wis. Lakon Roro Jonggrang sudah Wis ditransfer. wis Saking ditransfer. Saking Mbak Linda Singapura. Oh nggih. Nggih. Lah menika berarti Mbak Oriza anu maju dulu. Nggih, Ya, Mbak Oriza. Oriza minangkani pamundutan menika saking Singapura. Ngendi? Mboten. Ngendi temamu? Ngendi ngomong ya? Singapura apa ngendi? Si Singapura ki Fragmen. Oh, sing Pramen. Oh, Bu Retno Parisi niki. oh nggih, Bu Retno. Nggih. Monggo Ya, Mbak Oriza. Monggo Mbak Oriza di sepoti niki Sepoti kanca-kanca. Iso. Nggih, sugeng dalu Mbak Oriza. Sugeng dalu Mbak Orisa. Nggih. Menika wonten pamundutan Putra Nuswantara Mbak Oriza. Saking sinten mau, Mas? Bu Saking Retno. Bu Retno. Bu Retno, nggih. Putra Nuswantara. Nggih. Putra Nuswantara. Iya. Nuswantara. Nggih. Wah, iki. Pirangkani nggih. Nggih, ditawani nggih Mbak Orisa. Nggih. Niki kula ngudang Mas Gareng apa ngudang Mas Gading? Aku wae aku. Mas Gareng wae Mbak. Aku. Cetha nang ngarepmu. Oh, ning arepmu Nek nek Mas wis Gading. gedhe, Cik. Lho aku tak totok. Nggo mriki Mbak tengah jenge kula lho, selo niki. Anise bocah Rasah, iki wis rasah, gedhe. rasah. Nek ning ngarepe nggon Mas Gading dadak mutahke wedang barang ngene wae. Ya wae kira-kira milih sapa Mbak Oriza ngono. Sing wangun sapa? Jawab. Karena pendukungmu lho. Sip, Pak. pendukung. Dukung aku sip. Ya wis gareng wae berarti. Le. Nun. Ya nun Aja nangis saya, Le. Lah iki terus manggil iki apa iki tetep? Mamah, iki- mamah apa? Mami, Mbok wae, Mbok. mami Mbok mawon. mak. Mami Mas. Mami ya kena karepmu. Ya mbah wis ada. Lah, Wis kono. Mbok Mbah deh. ta? Wah, jan. Ya sing. Mamah, Kok mama? mamah. Mama carmu wis. Mbok Terus deh. bahasane bahasa Indonesia? Iya dong. Oh iya. Ma, Iya sayang. ma. Iya
nek anak ki beta. Iya, Nak. Iya, Nak. Ya sayang to ya. Oh iya, iya sayang. Nah, ngono lah ya. Wes kono nek oleh yo. Iya sayang, kamu mau minta apa? Aku tuh nggak bisa tidur. Gak bisa tidur, kamu haus, kamu haus, kamu haus. Udah malam. Udah. Nggak bisa tidur. Iya, terus gimana? Biasanya Mimi cuci. Oh, Mimi cucu, sini. Mimi susu apa? Coklat apa putih? Manut kebutuhan mah. Kok Mas nek ngono kuwi. Coklat. Coklat. Coklat mah. Coklat. Sama roti tawar. Roti tawar? Hmm. Oh iya. Dikasih Apalagi? selai enggak? Hah? Dikasih selai enggak? Mayones. Oh Maya. Mayones. Roti sama susu. Pakai mayones. Pakai Iya. mayones. Aku nggak suka yang manis-manis. Oh begitu. Oh, iya. Sukanya yang kecut-kecut. Yang kecut. Kalau yang kuwi Mbak Orisa. Kok arep dikai kelek ya tegelan. Lah ya apa kecut-kecut ki? Oke ya Mah ya. Oke sayang. Waduh, ngene iki lho, anak-anak karo mbok iki biasane Mah, Mama bau remason. Padake mbah-mbah wae. Ayo Mah, Nggih. dibawani dulu Mah. Iya sayang. Sini deket mama. Ih, aduh, jener ngene Sini ya. iki, say. Anakku sing bagus dhewe. Jangan nakal ya sayang. Enggak Mah, Irca iki wis ganti basa Jawa. Jawa. Ojo nakal ya Le. Boten Bu. Besok pintar sekolah seso yang sekolah sing pinter ya Le. Ya pinter banget Bu, wong SD liyane 6 tahun aku 9 tahun kok. Ya aja kaya ngono sing sinau ben munggah. Munggah kaji. Munggah kelas. Iya, iya. Mbak Orisa, Dalem. ngatos-atos nek ngompol lho niku. Lah, Niku nek Aku biasanya ngompol. yang ngompol ibune ya. le. Delok orang ngompol ta Le? Arepe ndelok lele apa wae ndelok piye? Kau lali. Lele iki ana kumise. Lah kowe iki rak ya sok-sok isih nggo pempes. Lah aku arep membuktikan pipis apa ora. Saiki ora nganggo pempes. Aku wis gede. Oh ngono ta Le? Iya. Tenan Le ya ora apa malah ngirit mbokmu ranu kok pempes. Ning potokane ibu tak suweki nganggo mlebet kene ta kabeh. Walah jan anak kurang ajar. Aja kaya ngono Bu karo anak ora Oh, kena. mboten nggih. Iki engko dadine KDRT. Ora Le, maaf ya Le. Iya Bu. Sik duduk meleh. Duduk Nggih. meneh. Oh, luruk kae Bu. Yen wes bisa nyambut gawe kudu mlaku sak mestine. Putra Nuswantara. Nggih. Jogeti peragi. Hah? Kancani ora. Kancane. Wah, iki malah ibune sing dadi anake iki asana. Walian. Ngopo? Ayo jare kon ngancani. Ya ora usah nyantuk-nyantuk. Iya. Nyantuk-nyantuk nggon ager-ager. Wow. Ager-ager sapa? Ager-ager sapa? Anu ager-ager kae mau tak pangan mau. Apa? Ora ono ager-agere wong anane lemper kok. Ono lemper. Ayo. Jumenengan keranakku aja pijar nangis wae. Anakku sing bagus dhewe
Nggih pamundutan Nggih, saking Bu sampun. Retno Pari Purno. Parisi kita Mas. Oh nggih. Sampun dipun pinangkani Nggih, Mas sampun Gading. dipun Bu Retno Nggih. nggih matur Putra nuwun. Nuswantara. Khusus Mbak Oriza. Nggih. Matur suwun Mbak Oriza. Mas, Nggih monggo. Salim dicium. Ngene yo. Yo yo Pun. ngambung tangane dhewe aku ya. Nggih, sampun menika sampun dipun pinangkani Nggih. Putra Nuswantara. Nggih. Anu, kok Mbak Tatin teng pundi, Mas? Niki Oh, ra ketok. semene gedene iki ra ketok. Tem mriki Mas, mimi Oke. lagi mimi. Nggih menika wonten dawuh ajeng podang kuning rumiyin. Podang kuning, Mbak. Mengki yo nggih pramen. Oh, nggih. Nggih nek ajeng pramen lho, nek mboten nggih alhamdulillah. Ya pramen Bela wong wis- pramen. wis ditransfer Sampun transfer 500.000. 500.000. Ten pundi le transfer? Kirangan mboten ngetos. Lah, Oh, ngene Mas nika. Mas Mas Kiswan. Agus. oh nangane Mas Agus. Wah, Oh ya wis kae. siap, Bro. Iya. Monggo menika anu Mas Nggih, Gading, napa? Pak Wondo menika lagi kurang fit. Lah Nggih. mengke dipun gantos sinten ngenten. Mas Nggih, Kiswan. Nggih, gampil. Nggih. Nggih mengke gambil sak menika podang Sing kuning pemborong rumiyin nggih. nggih. Nggih, podang Menika kuning rumiyin. Ngaturi sinden menika ingkang pundi? Ya sing ndi? Pak iki wae iki sing Mbak Agnes niki Mbak Agnes. mawon. Kawi Agnes. nyambut gawe Nggih. Bu ya. Ayo ora meng Ora kur gawe story bae. ora meng N. En. Ayo. Ngaranan en. En, ayo ngempake aku erek ae. Iya, Dek. Ora disepoti to iki? Tasah. Ora Oh, salah. moh kok. Serasa. Ah, salon-salon. Oh. Wis, gue. Nembang. Nggih. Piye? Bocah. Podang. Selamat malam, Mbak Agnes. Sugeng dalu Mbak Tita. Nggih nika wonten pamundutan saking Pak Bin wau nggih. Nika podang kuning sampun nyaosi 300.000. Nggih, alhamdulillah. 200 apa pira? 300 300, Oh, 300 nggih. nggih. Dipun pinangkani nggih Mbak Agnes. Hah? Dipun pinangkani. Nggih. Pan bawani mboten? Nggih, oh, Pakai 300 bawa. barang. 300 e. Oh, nggih. Gentasan nggih, Mbak. Nggih, nek Ya. 200 ra sanggo bawa ning gua aku ngono ning. Satu. Kayak tengah wae wis. Potong pajak. Karo mangsaku diapit wong wedok kaya ngene kasihan masalah ae. Ra, kan mari dadi ra konsentrasi aku. Ngalah kaya ya kaya iso-iso. Iso wae. Ayo Mbak Agnes. Enggak, Mbak. Nadyan wujud temong peksi Mas Gareng, Nun. dibahasakan Indonesia niki wau bawane. Iki Nggih. nadyan wujud timung peksi. Nggih. Walau hanya seekor burung. gentenan ora? Urung lagi pisan kok Oh, gentenan. aku ping pindho. Ping telu ya ora apa-apa. Yo. Yang Indo. bisa Membuat memikat hati. Tali ning bronto iki ndadung dadi tali neng brongto bronto iki dadi yang bisa menarik. menarik hati ya. Memikat ya. yo aku memikat tak mau. Memikat. Aper. Halo manis nang semake. Halus, manis dan Nang semake. menyenangkan. Mas winggan kula lana
sudah lama berkelana. Lanjut Mbak Agnes. Golek isi podang jenar Mencari burung yang warnanya kuning. Iba bunga Senangnya dalam hatiku. Nyanding bisa dadi tombo Oh. Oh piye? Oh, ki apa, Mas? Ya nyanding bisa dadi ombo kuwi. Tambah. Eh? Kok ombo? Nyanding bisa dadi tombo. Bersebelahan bisa menjadi bersanding bertanding ngono ngomongmu emang. Bersanding. Oh iya, bersanding bisa menjadi tambah. Tambah ki apa? obat Obat. Tambah. Mangga podang kuning. Podang kuning. Ayo Mas podang kuning, warga laras. awan nengo bahu ora kerasa
matur Ampun, suwun Mbak ampune. Agnes. Mbak Agnes, Nggih, niki pripun? kersa Oh, napa mboten? Nggih, ya ampun, matur nuwun Nggih, sangat. Agnes. Heh, Kas. lek nyanyi wong piro iki mau? Apa? Lek nyanyi wong Lek piro? nyanyi wong piro? Loro. Terus Sing joget sapa? Ya ampun, ah, Sing ngancani sapa? kowe. Ah, sing Ayo. nabuhi sapa? Sing nabuhi sapa? Ya go. Sing Lah iki jumlahe ki ana piro? 2000 ora masalah kok. Yo alah, ya isih do njaluk wong loro iki. ya njaluk. Kok Lagi lene njaluk ora? Yo sini-sini aja lo. lho. Ya engko tak dom 2.500. Ya yes gampang Ora apa-apa kena Monggo, nggo wis. pipis nang pom bensin ya. Ya iya saiki apa-apa bayar sih. Menika sampun Mas Gading. Nggih, sampun. Terus napa malih? Nggih, niku. fragmen. Fragmen. Iki bose pemborong. Sing napa? Lah iki Iki apa ta? fragmen kok. Nggih. Oh. 500.000 J. Oh. 500.000 Mas. mangkat. Nggih ora? 500.000 Niki Mas fragmen. sinten Mas Keswan? Mas Kesban. Napa Ajeng. sinten? Om Keswan apa Mas Solikin? Sinten, Pak? Sinten, Pak? Oh. Ah, Pak Solikin. Tutuk. Mas Solikin, Tutuk. monggo, Tutuk. Mas. Saiki. Tuk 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 tuk. Nuwun para miyarsa. Gelaring ketoprak paguyuban warga laras. Ing samangke badhe ambabar lakon Roro Jonggrang. Roro Jonggrang ing samangke dipun katindakaken dening Mbak Tat Titot. Lajeng Bandung Bondowoso badhe katindakaken dening Mas Silikon ing ana Solikin. Emban-embane, Mas. Mban Jenengan. ing samangke badhe pun tindakaken Mas Gareng. kula piyambak. Nggih. Pripun gelaring ketoprak paguyuban marga laras sugeng amirsani ngantos paripurnaning lampah. Nuwun kula nuwun. Tuk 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 tuk. Tuk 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 tuk. Tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk. Tuk tuk. Ora bakal suwuk ora mbok suwuk kentongane iki piye? Gendongane aku to. Ya nggih. Wah, cah kowe iki kene. dadi Mas, saiki dadi kentongan, Mas. ban. Kentongan, Mas. Kowe dadi ban. Tutuk Mas apa cempolo Sapa yang Niki. duduk? Cek. Nah, ngono. Karena Jenengan ki kene mbane, iki- Mas. Hah? Jenengan Kowe ki iki dadi mbane. ban. Oh, aku mban to. Nang wedok lho, Mas. Dadi wedok. Nang wedok, Mas. Nggih. Iki lho, iki lho Mbak Agnes iki. Apa? Apa ki jenenge sial apa ki nya? Iya. Wih. Ora iso Aku ngadeg. ngadeg mau. Jan. Oh, kayak kok sih lho, kowe dadi mbanku. Oh, Kok suarane kudu wedok kok dadi wedok kan? Injis. Piang ban. Injis Ndara Putri. Kok injis tuh? Inggih. Inggih, Ndara Putri. Iki kahanane kok dadi kaya mangkene iki terus kepiye to ya? Terus pundi ingkang dipun raosaken dhateng panjenengan. Kok dos pundi iki ngene lho Piang ban. Kahanane negara iki kan. Ngopo kuwi? Kahanane piye ta? Gringgingen aku, Mas. Iki jenenge dadi Iya, iya, ban iya. iki wedok karo wedok. Iya. Kahanane negara dadi kaya ngene morat-marit ra karo-karuan iki yo dadine kaya ngene kepiye to Piang ban? Lajeng penggalih panjenengan terus pundi Gusti Ya jenenge nek kabeh wis mati iki ya sedih. Kok ngono? Ayo dilipur, Masa dilipur. sedih lho? Mataku. Panjenengan butuh napa? Butuh kowe nangis. Oh. Au. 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 Nangis
wonten ugi kula Ndara Putri, Gusti Putri. Terus aku nek dihibur ngono sik apa piye ngono lho. Panjenengan betahaken hiburan? Saya tak tanggap ya wayang iki gading pawukir. Ora sesuk saiki. Saiki. Panjenengan butuh napa? Dok. Dok. Iki ketoprak apa engko sik to, Kin? Aku wis keju. Ora apa-apa iki gudelengan iki. Ya. Gusti Putri. Piye? Ngaten lho. Walaupun nadyan menika sampun mboten wonten ning panjenengan kedah emot. Kon ngemot apa? Emot. Kedah emot. Emot piye? Panjenengan- Aku ki jek kelingan kowe mbanku aku ya ngerti. Kowe umpama kowe nembang kok sethithik ngono dienggo aku ngono piye ngono lho. Injih. Nembang nggih. Sineman. Lagune napa Gusti Putri? Ya sing penak dirungokke. Beci apa Suarane mbok ora kaya ngono kuwi lho sing bener. mengurip ning alam dunya itu dosi jalan mas kumi ketang rayang nyembet ngewe rekan cene ngedek kalau kincelan ala kincelan Aku mah kuwi, aku pengen kowe jadel. Jadel aku pengen kowe jadilan ndek kene kae lho. Cepet. Aku seneng biang. Aku iso guyu lho biang Bang. emosi wae arek kowe Biang Bang. ketoprak iki metune mengko gedek turu sik Aku seneng nek kowe iso mecucu ngono kuwi. ala kadir dir kadir kadir dir ala kadir dir kadir kadir dir Sapa sing kotar katur? harimau Malaya Piye harimau Malaya piye? hao Asal- harimau Kowe iso apa meneh ben aku iso guyu kowe iso apa meneh? ui ai ui Kowe ai apa ta? TikTok Anu, kesenian angguk. Tresnawati kari gawe Apa kuwi? Aku kepengen barongsai. iki ana wong wedok ndoro kok aneh-aneh Lah aku ben iso guyu ngono lho barongsai ngono lho. Nah,
Aku mongko kok kapireng saking mriki, Ndrek. Apa? Cerit. Orang. Oh, pirang nggih? Wes matur nuwun lho. Matur nuwun ya. Daramu wis mbok ibur. Aku wis Indis. guyu tenan lho. Indis. Gusti Putri, Apa? lamat-lamat saking katebian nika sinten ingkang sowan? Tok. Jonggreng. Jonggrang. Sapa jenenge? Jonggreng. Roro Jonggrang. Oh. Wis ganti to. Ora ganti dhisik kuwi. Sapa iki pawadan ana ing kene? Belum. Teko-teko kok mlebu. Ora ngerti. Ora. Sapa Lah, wong- kowe? Negaramu wis tak bedah kok kowe ora ngerti ku piye? Aku ora krasa yen tok bedah. Nganti pindho ki ra krasa. Iki aku Bandung Lautan Api. Bandung Bondowoso. Oh, Bondowoso. Bandung Lautan Api. Ayo kuwi. Kok sik lho, kowe kok wani maju nang kene mbok sadirana. Maju sing kiper wis ana. Kowe arep ngapa rene? Kowe ngerti ora? Piyang ben iki kok nyedak terus kowe iki lindungi aku ngono lho. Negaramu wis remuk Njut terus ngapa? kari kowe. Aku urung remuk. Mula kuwi tak openi. Tak kira arep tak remuk. Engko suwe-suwe. Kok sik ta? Rana, aku iki arep nang kene. Sik. Bandung Bondowoso klemar. Iki sapa iki? Kula menika mbanipun. Walah. Lenang apa wedok kowe? Pak wedok, Mas. Lanang nek mengrup wedok. Maksudnya piye? Wis. Ayo, piye? Ngapa? Nang, Mana? sumingkir sik kowe. Mboten, menika kula kedah ngawat-awati Gusti Putri. Panjenengan menika mboten kerepan mekaten. Panjenengan menika aduh. Wong aku sing bilani. Kene tak omong. Wong Yen bilani. to iso gawe seneng karo aku, njalukmu apa tak kei. Aku ki wong sugih. Bandung Bondowoso kok Wong mambu solar. Kok sik ta? Ya ngono sing ketoprak iki dibetak. Iki kudu solar. Sik, aku ora tahan mambu solar kok. Gus, kok malah ngembruki aku lho. Iki kudu solar. Apa? Bensin. Nggo ngobong. Raihmu kuwi. Iso ngandani ora? Mboten, kula menika kedah jagi kawibawanipun Gusti Putri. Rupamu ngontut. Jung. Kowe kudune ra trimo lho, kowe dunek karo rupamu kaya entot. Kudune kowe iki ora trimo piye? Aku kaya entut ra apa-apa, ning kowe kaya sing ngetokke entut. Apa kuwi? Sip. Kula mboten trima. Ning aja disebut. Kula mboten trima panjenengan ngene-ngene kula. Panjenengan sami mon. Apa kuwi? Ora iso omong kok bilani lho. Ngomong kaya wong udak. Panjenengan menika sampun ngina kalian Gusti Putri kula. Ngina sampean, Jonggrang. Apa? Ngerti ya? Ngerti apa? Guyang-guyu. Aku iki mumet karo omonganku dhewe. Iki omongan kok kaya wong udak sego. Ngapa? Ngece. Mula kacamatane mbok copot sikik. Men ra weruh. Iya. Wong lanang kok kaya ngono. Padahal kene wong wedok embe apa piye? Meneng sik. Aku ora iso menang mergo iki menika Gusti Putri kula. Ayo dipangan kono. Pangan. Karo aku engko. Ya. Tekak wong tilasmu kok. Ampun ngoten panjenengan ampun ngoten. Bandung. Kusik iki ora. Lek bojone ora kenceng-kenceng. Bandung. Durung madang aku. Kamu. Lek ku teko telat. Jonggrang, Ngapa? ngerti ya? Ngerti apa? Gandeng negaramu wis tak bedah. Terus? Aku kuwi wenang boyong putri. Ora iso. Hooh. Oh. Ora iso. Kae muni kok kok ya. Apa? Muni kok ya. Hooh. Sing Bagus.
Iki jane mbelani sapa Aku mbelani sing akeh duwite. Oh iya kowe arep mbelani iki? Ah. Heeh. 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 Rasa wedi. Sesuk sore. Iki Bandung kok berandal. Dol kabeh. Ya, gelem ya. Gelem ngopo to? Kepenak. Maksudnya gelem ngopo? Aku pengen tok ladeni wae. Ladeni bab apa? Ngadang ngombe mimik. Mimik kuwi nomor 1. Kok mimik nomor siji? Kok sik lho, aku ora bakal iso ngladeni kowe wong kowe sing mateni sedulurku kabeh. Lah terus arep kowe arep urip karo sapa? Karo kae biyong ban kan. Kawe tak uripi kok. Hah? Kawe wis tak uripi. Ya aku urip dhewe ya wani. Aja eman-eman. Kok ora mbok Kaya ngene iki kok sik to aja demak-demak. kudu di. Tak Kayak susut kaya ngundang apa? Sacet-sacet. kaya ngene iki kudu. Kok sik to nek omong ya omong ra. Maksudnya dinggo? Lah mau ora ambangane urip dhewe? Baru Anu sing mandi ngaku padu toh. aja sih siapa ini? Aku tuh baru mandi kok ada keributan. Tak pecah dasmu lho. Aku tuh dari sini baru mandi. Aku baru mandi. Ada keributan apa nih? Iki ora ribut. Ini di negara Nek Mojopahit. aku njaluk laden kae. Oh gitu. Mau wis arep dikeki mik malah kowe teko rene. Saiki kuwi mie ana. Bukan Ini ana. mas, ini Ora sudi. Kuwi ya duwe mie. Mas, nih. Mik cilik. Mas, cilik onek dipelirit metu lho mas. Wis ya gelem ya. Kaneng jagat raya. Sing Gelem ya. Ora bisa wong aku ora seneng karo kowe kok. Alah, sederek wae. Enggak. Ora ya ora. Adene aku ki ora. Kok ta? Aja ngono kuwi ta. Bandung, Piye? kowe bali ya wae. Soale aku ora bisa ngladeni kowe. Aku urung oleh apa-apa. Uring-uring piye? Yen to kowe ora gelem ya anakmu ora apa-apa. Maksudnya anakku piye? Kowe wani karo Lah kowe angel. kok angel-angel anakku urung cukup apa? Wis sesane kok. Dasaring nggobu. Oh kirek iki. Kayak golek sapa kayak go di Bali. Kae wis tak sedot dadi kirek. Kok iso isane tak cedak? Heeh tak ceblak kae mau. Gusti Putri kula nyuwun pitulungan. Kula sampun dipun kutuk dadi kirek. Wis tak kutuk. Iki cokoten saiki ning kon ngene iki lho ben ana anu aku terus ki lho. Ben rasa durus kae. Kok rasa durus? Aku ngurus kowe. Gah. Mula gelem Mas kok. kakine ambune ra umum kowe. Semaput. Piyang mbekan iki kudune wajibe melindungi. Panjenengan niku kok mboten sematan. Piye? Panjenengan niku ampun ngoten niku Gusti Putri kula. Iki mau wis arep gelem. Sapa ngomong? Urung po? Urang
Ya engko rak suwe-suwe gelem. Kok sih to? Jenengan iki mbok aja rene-rene rono wae ngomong-ngomongan karo kae lho. Iki ki aku wis kentekan gon. Aku omongan ro kae percuma. Kok percuma piye to? Penak ro iki. Penak-penak gundulmu kuwi. Ya. Mas. Kowe arep njaluk apa? Aku ki wong sugih blek. Mas, penak okae. Ning ya isih penak aku. Hah apa? Arepe gede kaya ngapa mlebu. Kuwi pralon apa? Netra kocak Panjenengan mboten sah mriki. lindri lindri Kok aja. Joget aja ngono kuwi. Kok aja kok. Biang ben iki lho. Iki jenenge ora goblok. Belang. Iki Satu tolongan iki lho. Malah bingung tak. Kose. Tak urus ya. Piung bang, celok tenan. Kowe iki wajibe melindungi aku njaluk Lha tulung. iki manuto to. Aku bingung. Bingung piye? Aku lho nang ngene kok diseronggot bajing ngene kok. Bajing. Bajing. Mula kowe iki manuto. Kok gawe aku ra. Nek manut rak malah kepenak to. Ya, Lah nek dene aku meng karek ngene kok. Apa karek piye? Karek ngene kok. Tobat solikin koclok. Di sini saya melaporkan. Bandung. Di sini saya melaporkan ada penindak asusila di sini. Saya akan laporkan kepada kepolisian. Kowe iki nglindungi aku ben aja nganti iki demok awakku kok malah kowe iki bingung dhewe. Aku wis menggeh-menggeh iki. Mengge-mengge ya wis leren. Iki Piye, piye? delone saya kenceng. Bos, piye bos? Kenceng karo ora kenceng. Bos. Bos, aku wis rada kenceng iki. Meneng oh. Kenceng. Heeh. Selentik, selentik. Kowe arep ngelentik. Tak tugel ndekmu. Ora gur tak selentik. Anu pelintir mawon Gusti. Pelintir mawon. Apa? Betot. Berarti nggo jengi nek arep metil-metil. Gojengi apa? Nek arep Aku medot-medot. ra sedia aku iso akon wong. Nek ra di Kene. Wong kok ning kene ana sing papan nombon dadak sing grusak-grusuk kono. Kandhani. Bandung Bondowoso kok celudak. Ngidak-idak wayang. Terus neni terus. Kaya malah. Kene. Iki pusaka ya. Kene. Sik delok. Keris. Kene. Sin. Pusaka kok cilik. Kene. Gusti Putri tenang Ya mawon. wis aku dilindungi Injih, ora malah. Wonten kula tenang mawon. Jonggonya mangola. Ampun. Kali iso leles. Iki. Aduh. Mas. Peteng. Wong kan nglindungi kok malah dekam. Lah kene iki tok iki ning semak-semak tak melindungi. Saisane ngopo ta? Gelem to? Yo ngalah iki bayare piro iki? Kok tak bayar dhewe. Bayar dhewe maksudnya piye? Ayo piro kowe bayarmu? Wani bayar piro kowe? Piro njalukmu? Aku njaluk patimu wae. Njaluk patimu piye? Aku njaluk patimu kok. Urung dinggo Maksudnya piye? Amban piye mbak aku njaluk tulungan. Apa
Jonggrang. Aku tak rembukan karo biyong banku dhisik kowe mandek kono kene ya. Aku sik tak kosong. Yen to kowe wis rembukan engko gelem ya. Iya, kowe iki aja temok sik ta. Ya. Anteng tangane anteng. Mriki Gusti Putri. Gusti Putri mriki. Mas, Mas. Sembrono. Niki derajate wanita. Amun kok panjenengan kados mekaten. Ora apa-apa wis kepengin kok. Wis jak rembukan. Ngene lho biyong ban. Tengeng. Tak tapuk saka kene. Iki awak dhewe ngapusi wae ngono wae to biyong ban. Piye? Aku etok-etoke gelem ning aku duwe syarat ngono. Bebono. Heeh. Duweni bebono. Kowe iki Kono to, kono. kok malah Kowe arepe. Kowe arepe melu rembugan wae iki ngopo to ki? Tak omong ing aku. Apa? kowe iki dadi tak andani. Kowe iki dadi biyong ban kaya dadi kowe iki ra petok ngono lho. Kowe iki jan dadine kok piye ngono lho. Men sing duwe lendang muring-muring. Sing duwe nesu e. Aduh mulwan. Sesuk di backlink. Rupane wis kamunyuk. Piye, Jonggrang? Kok sik tambah dong. Iki tanganku dadi reget kabeh. Ora apa-apa. Kok sik ngene Bandung? Piye? Aku gelem dadi bojomu ning aku duwe bebono. Bebanmu apa, Jonggrang? Gawekno aku. Gawekno aku candi cacahe 1000. Kowe terno sontek. Piye? Kon gaweke bayi. Cacah pira? Candi kok bayi. Oh, candi kok. Tak kira nek bayi tuas aku semangat ya. Gawekno candi aku cacahe 1000 sak jroning suwengi sadurunge gagat raina. Candi cacah 1000. Heeh. Yen to aku iso, Yen kowe iso gawe candi cacahe 1000 kowe iso dadi bojoku, kowe iso duweni aku sak kabehe. tenan kuwi. Tenan. Oke. Yo, Iso? iso. Yen mangkono mangkat dina iki. Tak gaweke nek ming bayi wis cacah 1000. Candi. Ayo candi. Mata kaji aku butone. Harimau. Para warga kabeh sedayane ayo do kluruk ben diarani iki wis gagat enjang. Ayo padha kluruk kanca kabeh. Rupamu lho. Rupamu sing gawe kowe iki. Maku diunek-unek karo Mbak Ayu meni, "Mah, rambutnya kayak brokoli." Malah apik ngono lho timbang mau. Mah bagus nek ngono kuwi lho. Engko sik guyonan. Aku arep gayuh kowe. Gayuh terus piye? Sik tak teruske sik ya. Iya. Piye Jonggrang? Iki candi wis tak gawe cacah 1000 komplit plit. Sak panggung tendone. Kang, sak panggung tenda kanggo peresmian ngono. Kok sik lho Bandung. Piye? Aku urung percaya aku urung ngitung dhewe. Belum. Gelangku gigal ngene. Yen to kowe ora percaya terus banjur Pak panitia niki. Arep hitung ngono apa piye? Piye? Yen to kowe ora percaya apa terus arep tok hitung apa piye? Lah iya no. Apa ora kesuwen? Ora kesuwen ya ben ra masalah jame cek dawa. Ya engko nek wis apa ya? Apa? Lakon suwe ya. Ora masalah. Yen iki engko nyatane kowe iso dadi bojoku, kowe arep njaluk ping pira tak turuti. Oh, siap. Kek kapan ketoprak kok siap. Kowe kudu siap stamina. Yo.
Ya. Yuk, yuk. Ai, yuk, yuk. Tak hitungin sisih. Yo, hitungan Jonggrang. Sisih kono kae ana 1 2 3 4 5 ana 300 candi. 300. Sing sisih kono 1 2 3 4 5 6 7 8 kuwi ana 500. 800. Sing sisih kono kuwi ana 500. 750. Kok ngarang. Iki lho ngitung aku punjilen 1000. Oh, ayo. Ora. Iki kabeh wis tak hitung kuwi jumlahe mung 999 Bandung. Kuwi kurang 1. Tegese kowe ora iso dadi bojoku. Meng kurang siji wae kowe ora gelem. Ya iyalah, jenenge duit ki kurang 100 kilo wae kuwi ora genep. Meng kurang siji lho. Iya. Atimu ora iso nampa atiku. Ora iso nyetar. WA-mu mbok dikekke WA-ku. WA-mu elek. Gah. Ora apik yen dadi siji. Karmu Meng kurang siji wae kok. kurang ora- 1 ya kae kuwi ora genep jenenge Ndong Bandung. Ora gelem tenan. Ora. Iki ning kene nenge meng aku karo kowe. Terus Wis ning kono wae. Aku sapa? Arep pindah ngendi? Ah sapa? Lah aku ki demit. Demit ya kono manggono nang nggon kayu watu kono. Loh, demit ki sing nyekseni. Ayo Ken, cepet. Yen to kowe ora trimo meng kurang siji. Wis ning kene jejere aku wong lanang kowe wong wedok. Kosik. Kowe kok dadi arep ket mau mlaku arep rene-rene. Ya men duwe sikil. Duwe sikil kok kae. Nek ra iso ngadeg. Sikilku 3. Sikilmu piro? Sikilmu piro? Loro. Nah, Yo, sikil. Jonggrang. Yen to kowe ora gelem nampa katresnanku meng kurang siji. Genepe kowe ya, Jonggrang. Dok. Dok. Eh, Piye? ada patung. Ada patung ini Iya. dibuat monumen. Tutupi sih. Iya. Ketoke asik. Dalam rangka peresmian patung Roro Jonggrang pada kesempatan yang berbahagia ini, mari kita buka dengan gangsaran. Kok iki kita. Bubar aku bubar Reng, mosok Reng. dikerukupi barang. Reng, sing ngakon Pak Wahyu mau. Sing akon apa? Kon ngorek-orek raimu. Ra masalah. Ayu mau. Los. Los dol. Aku njaluk ngapura ya. Ora apa-apa, Oh. Mas Solikin. Apa guys? Iki wis rampung ketoprake Mas. Awak dhewe bayaran 500.000. Wah, cek arep ngono dadi. Bayaran kuling ke candi di. Nggih. Ayo, bayaran kuling ku candi di. Pun ben Mas Gareng pun ngaten tekan ku tancep kayon. Ngene iki wae nya bayaran 100. Ngono, 100. Aku nyambi dadi demit sih. Sak karepmu salah dadak dadi demit barang iki sing ngene dienggo kasnya Mas. Mas apa jenenge? Mas Joko. Pak Joko Sinto. Mas Joko yang kuning dewe di antara semuanya. Wes iki wis bayaran Mas Gadeng mereka Pun bayaran. saanane nggih menika nggih Nggih. ngaten iki. Wes. Wis ra gareng saiki sanes demit. Nyotak deleh kene. Lah iki ra yo apa aku nek kene iki. Monggo isih ana 5 lagu. Ya ora apa-apa. Monggo isih ana 5 lagu aku kon kaya ngene iki. Malah kandhani bagus nek ngono kuwi kok ya. Ayo bagus ning kelangan gelang siji lah ya. Endi wis ketemu apa urung? Wis Oh, wis. digoleki panitia. Oh, alhamdulillah. Mah arep dadi Semar Pak sampean, Pak. Mah dadi Semar. Nggih menika sampun Mas. Nggih, sampun. Mau Nggih. wonten tesih niki sampun apa mpun apa pripun? Mriki pun mboten enten. Maksudnya iki waktune limbukan tesih napa mboten? Tesih niki tesih. Jarene bubar jam pira mau? Jam 3. Jam 6:30. Oh, 6:30 iya. Menika mau sing dereng lintang asmara nggih. Iki ra iku kaya ngene iki lho mbok diopeni sik. Nah, terus ngapa? Oh, niku enten susulan mulih niku. Nek tisu basah. Mangkin. Nah, iki Ya. diwaca. Permintaan tembang menika Mbak Tatin Gubuk Asmara, Mbak Ayu lali janjine dari Bapak Francisco Supardi di Lahat. Di Lahat. Nggih. Sumatera. Oh
nggih menika sampun nganu kas tali asil 500.000 menika. Dipun minangkani napa mangke Mas? Gubuk asmara. Gubuk asmara. Nggih. Gubuk asmara langsung mawon nggih Mas. Langsung mawon, Mbak. Engko tak bagi nang kene Mbak Ayu. Nah. Monggo gubuk asmara langsung Nggih, monggo mawon. langsung.
Hello Kitty. Hello Kitty, lambene ngono ta saiki. Lah piye wis ora tarit kabeh ini turah ming lambene tok aku isane. Mongke sono 5 lagu iki lho aku iki. Napa apa ya? Nyambut gawe kaya ngene iki ya Allah. Tak rewangi puli bangunan. Terus kesik ya. Catatan sajroning ati. Catatan luntur kaya melati. Aku kowe dadi garwa. Sampun menika Mas Gading gubuk asmara. Terus nih lanjut wae ya. Nggih, lanjut. Mbak Ayu ya naik panggung. Siap. Lagune Lali janjine. Lali janjine. Mbak Ayu, dikancani Mas. aku tak ngasus iki aku wis. Ngasus iki. Yo Mbak Ayu dhewe aku yo ket muru ngaso. Deloken keringetku. Apa iki yo wis ta? Hah? Ora ya iki kok jek siji meneh lintang asmara. Yo Ya. wis. Nah. Kono ya. Aku. Ngalih iki panggonanku. Apa? Mbok wedi ngono arek. Mah wis ora kaya mau kok. Ganteng ta aku iki. Nang ngene iki. Dadi cetha iki ning live stream aku dadi cetha raiku kaya ngopo asem tenan iki. Ya wis lagune Mbak Ayu lali janjine. Sini langsung mawon nggih.
lali janjine mamundutan sampun. tembang kalau wau Mas Gading. Enten apa wau? Lintang Asmara sih wonten setunggal. Nggih. Nah, karo sapa iki? Karo Mbak Tatin apa Mbak Saras? Mbak Saras. Kali Mbak Saras mawon. Ayo. Langsung nggih. Nggih langsung mawon. Siap. Tresnemu sekara rasaku ora bakal serno Sadian nyawa uncap sekara wis tresno ora bisa pisan Mas Eko Igul. Bisa anduwe